Dumadaan wae aku kok gawang-gawang kelingan dawuh piwelinge almarhum 3 dina sadurunge seda mbiyen. Mongko selawase iki aku malah ora tau gagas awit rumangsaku ora penting. Dek semono nalika bapak wiwit krasa ora kepenak salirane klekaran ing amben dak tunggoni ing sandinge bapak ngendika, "Le, ing desa kelairane bapak kono ana wong wadon tuwa jenenge Narsih. Nadyan dudu anak kadang, anggepen iku kaya wong tuamu dhewe." "Lah wonten apa to, Pak?" aturku miterang marang bapak. "Ora ana apa-apa, yang mungsake uripe ajeg nandang prihatin, keserakat dasar ora anak-anak pisan." Wangsulanku mung cekak, "Inggih, Pak." Sateruse ora tau tak gagas, nanging dumadaan saiki aku kok gawang-gawang kelingan. Sawise 20 taun mungkur, aku kok banjur dadi rumangsa salah karo bapak. Luwih rumangsa salah maneh yen saiki wonge tetela wis ora ana. Mula aku banjur menyang desa Trucuk, desa kelairane bapakku, goleki wong wadon tuwa sing jenenge Narsih. Sakawit aku rada bingung, saben wong dak takoni ngaku ora ngerti wong sing jenenge Narsih. Aku banjur nemoni Pak Warso, wong tuwa ing kono sing umure wis kliwat 80 taun. Kanyata bener dheweke ngerti. "Oh niku ya Arjo Sasmita, griyane sisih kidul ngrika lho," ucape Pak Warso. "Nggih, kula terake mrika." Nalika tekan ing omahe aku ngungun, wong iku wis tuwa banget, nanging isih awas pandulune, isih tegen pangrungone lan isih jejeg adege. Pak Warso ndisiki gunem, "Yu Arjo, kowe kelingan Mas Kardi biyen kae ora?" "Ya mesti kelingan to," saure wong wadon iku kanthi swara kang isih cetha. "Ana apa, Mas Kardi rak wis seda, wis suwe banget." Pak Warso nuding aku karo ngomong, "Iki anake Mas Kardi arep duwe atur marang kowe." Wong wadon tuwa kang isih awas iku kedhep tesmak nyawang aku, nuli kawetu pitakone, "Ana apa, Nak? Bapakmu rak wis suwe banget seda to?" "Oh inggih Bu, sampun 2 taun sepriki," saurku karo rada nyaket lungguhku. "Rumiyin 3 dinten saderengipun seda, bapak weling dhateng kula mekaten. Ing desa kelairanku ana wong wadon tuwa jenenge Narsih. Nadyan dudu sanak dudu kadang, anggepen iku kaya wong tuamu dhewe." Nalika kula miterang, bapak namung dawuh, "Mesake uripe ajeg nandang prihatin lan rekoso, mongko ora duwe anak." Krungu genemku mangkono, wong wadon sepuh iku mbrebes mili, mripate nyawang adoh kaya lagi ngangen-angen sawiji-wiji. Banjur keprungu geneme tuntung sedih, "Oh alah Mas Kardi, ora ngira nganti tekan sedamu, jebul kowe isih kelingan aku lan isih gatekake uripku. Kudu mengkene lelakone Mas, awake dhewe mung sadrema nglakoni ora bisa nggarisake." Trenyuh rasaku weruh patrape Mbah Narsih iku. Sauntara dak jarake nganti akhire dheweke takon, "Lah bapakmu tau cerita apa karo kowe, Nak?" "Mboten criyos menapa-menapa, Bu," saurku. "Mila kula radi kirang mangertos menapa sebabipun bapak kok dawuh ngoten dhateng kula. Menapa antawisipun bapak lan panjenengan menika tasih wonten gayutan sederek utawi bapak nate kepontangan budi dereng saged asung piwales menapa kados pundi, Bu?" "Dudu kuwi, Nak," saure. "Upama dak critakake apa kowe gelem ngrungokake?" "Lah menika ingkang kula suwun, Bu, supados kula ngertos larah-larahipun." Dheweke unjal ambekan
banjur miwiti cerita. Jaman semono nak, nalika aku umur 17 taun lan bapakmu kuwi antarane 20 taun. Aku lan Mas Kardi bapakmu iku wis padha senenge, padha tresnane lan kepengin banget kelakon urip bebarengan, bangun keluarga. Cara cah saiki ngono padha pacaran apa sisiran. Anging jaman semono iku ora kaya cah saiki nak. Nadyan ati iki rasane kaya wis emoh pisah sak rambut, nanging ora tau kok dolan wong loro mrana mrene utawa jagungan wong loro pating gleni. Kaya ngono kuwi jaman semono dianggep murang susila, dadi larangane bebrayan. Nalika semono kelakon Mas Kardi kongkonan pakne cilik nemoni bapakku nakokake aku nak. Jebul ditampik karo bapakku. Maklum Mas Kardi iku bocah yatim piatu, miskin, ora duwe omah, mergo omah tinggalane wong tuane didol pakne gedhe. Mestine bapak metungake yen aku dipek Mas Kardi mesti bakal rekoso uripku. Aku digadang dadi mantune wong sugih supaya uripku kepenak ora kekurangan. Lan ya kelakon aku dijodohake karo Mas Suroto, anake wong sugih bondo. Aku welas banget marang bapakmu nak. Dek jaman semono tujune dheweke malah banjur dipek mantu karo wong sing luwih nyait tinimbang bapakku, yaiku Mbah Mudin, dijodohake karo ibumu kae. Nanging nak, bareng wis padha dene keluarga, tinemune jebul kosok balen karo pitungane wong tuaku. Bapakmu sing dasare wong lantip, prigel lan taberi ing gawe uripe dadi kesait, bisa tuku papan, gawe omah, tuku sawah, bisa nyekolake anak-anake nganti padha dadi wong mapan uripe. Kosok baline aku, uripku rusak dadi wong keserakat mergo bojoku gaweane main judi lan seneng royal, ora sregep ing gawe, ora ndek anak pisan. Ora mergo aku sing gabuk, nanging mergo bojoku sing rusak akibat royal karo cacah nakal kuwi nak. Mulane nak, wong urip iku satemene ora kena lali karo sing gawe urip lan ora kena disiki kersane sing gawe urip. Dheweke mandhek sedelok, banyu bening merentul saka padoning netrane pratandha lamun krasa perih atine, nuli nyambung genume maneh. Aku ora ngira yen Mas Kardi jebul tetep nggatekake aku nganti tekan sangat sedane. Oh alam Mas Kardi, muga kowe tansah tentrem ing alam kubur lan bungah bisa nyawang anak-anakmu sing padha dadi wong apik, padha mampu lan mulya uripe. Aku ngamini guneme, rasaku ternyuh lan welas marang ibu sing wis sepuh iku. Dak rasakake banget ing tembunge kang pungkasan iku siningit rasa sedih lan kuciwa dene dheweke ora duwe anak. Aku banjur kaya melu ngrasakake sengsaraning uripe ing dina-dina tuwa iki. Wis ringkih kaya ngono, uripe ijen ing omah reyot kaya ngene. Sing dipangan apa yen ngelu mules sing nulungi sapa? Ora aneh yen bapak biyen duwe weling kaya ngono marang aku. Eling marang piwelenging almarhum bapak lan ketang bektiku marang almarhum bapak, kanthi rasa tulus aku matur, "Ibu, panjenengan menika ibu kula, menawi ibu kersa monggo kula boyong dhateng griya kula. Kula rengkuh minangka ibu kula kiyambak lan kula rumat ngantos benjing salamining sugengipun ibu." Krungu tembungku kang kaya mengkono iku, sakala dheweke ngrangkul aku karo ambrol tangise. Benginging kaya bocah, ing sela-selaning tangise keprungu tembunge pegat-pegat. "Oh Walangger anakku, wong bagus, ora ngira semono pangrengkuhmu marang aku. Oh alah Mas Kardi sing dak tresnani,
ora ngira jebul kowe ninggali anak marang aku kang bekti lan gumati marang wong tuwa. Mas Kardi kekasihku, nadyan ora sida dadi bojoku, nanging ing pungkasaning uripku kowe wis aweh rasa bagya mulya marang aku. Matur nuwun Mas, dak pepuji, muga kowe tansah sumandhing kamulyang ing alam kono. Nganti sauntara aku dhewe ora bisa kumecap, gurungku buntet kasumpet rasa trenyuh lan melas marang ibu sepuh iki. Malah eluhku melu brebes mili saka mripatku. Dak lirik Pak Warso uga katur brebes mili. Sakwise lerem atine bali lungguh ing papane sekawit, ibu sepuh iku kawetu geneme. Anakku ngger, dina iki dak rasa dina kang paling mulya jroning uripku. Awit wiwit dina iki aku rumangsa duwe anak kang bekti, ya kowe kuwi, anak tinggalane Mas Kardi sing dak tresnani. Senadyan aku ora gembel, ora nglairake, ora nyusoni, nanging dheweke mandheg sedelok karo ngusapi eluh kang dleweran ing pipine kang wis kisut. Nanging kowe ora usah mboyong aku menyang omahmu, Nger. Tembung-tembungmu kang tulus iku mau wae wis cukup gawe bungah lan mulya rasaku. Mong aku duwe penjaluk sithik marang kowe. Menapa, Bu? Takonku. Aku iki wis tuwa banget. Umurku wis 93 taun, Nak. Yang endi parane ora wurung mesti bali marang ngersane kang gawe urip. Besok yen tekan wancine aku katimbalan, dak jaluk jasadku kuburen cedhak karo bapakmu. Amrih ora nuwake salah paham marang sedulur-sedulurku, dak jaluk Dik Warso dadiya saksi welingku iki. Inggih Ibu, kula sendika Ibu, aturku. Lan Pak Warso uga nyaguhi. Aku banjur pamitan. Nalika aku cerita marang bateku, dheweke melu trenyuh lan melas atine. Mula letulung dina esuk-esuk dheweke wis nyawisake beras sakandi cilik lan oleh-oleh liyane sawetara, ngajak tilik menyang omahe Mbah Narsih. Nanging durung wae mangkat, ana utusan Pak Warso ngabari yen Ibu Narsih Arjo Sasmita seda mau wanci pajar. Kaya diabani wong loro nyebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong loro sida mangkat ora arep tilik nanging arep melu ngrukti jenazahe Bu Narsih. Awan iku sawise rampung pemakaman, aku lungguh ing sandinge kuburane bapak. Kawetu genemku kaya-kaya bapak bisa krungu. Bapak, kula sampun ngestokaken piwelingipun bapak lan ugi mituruti pamudhutipun Ibu Narsih. Mugi menika ndayani raos ayem lan tentrem ing alam barzah.